ini gue cerita nongkrong cekin dulu kayak dulu salah ya nggak ojek gendang nyelak rasa muncul dan rata rasa munggale enggak mau panas awi Es. Dit. Mak ngliang tok. Karena nang dhuwur anu sik asap. Pas. Ora, pokoke nang sore asap ora. Anak buka. Tunggah. Sana Rom.
Ya, semati. Apri, ini sampai semati ya. Ben nanteng itu. Woi. Aduh, iyo kon melok kene, kon melok muka kon dhuwur kon ojo. Wes, yo. Ku loe. Kocire.